warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan, tau sakit kelompok kali. Wonten lamun sira. Nami kula Pratita Permata Nugraha, absen sampun. Ini sih Mbak. Kula Jupit Maraton. Kula Senia Edila jadi ibu. Kula Jenny dados bapak. Kula Leoni dados sekarang. Kula Akila dados Wasito. Wasito. Langsung mohon. Wis. Ing dina Senin jam 3, kawatani saka kasur banjur adus salat sunat tahajud lan simau dhuwur 20 menit. Uga semono lak sita nanging dheweke namung tangi lan nek kok imbak ngene wae. Alhamdulillah sopan mas satu.
Gempar ini sing video.